Edisi isih mengetokno acara resik-resik warung, Cah. Halo, Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Sapa wingi sing ndelok kontene Mbak Titin serasa koyo digantung? Hehehe, sepurane yo, Cah yo. Iki mono tak tokno yo. Video resik-resik warungku. Ayo melu aku resik-resik yo, Cah. Let's go. Iya yo, Cah, jenenge warung ora dinggoni, ora dibuka selama 2 wulan mesti ngetele akeh. Dadi nang tak sikat tak gosok-gosok sampai resik. Wis bar lehku resik-resik warung, saiki karek prepare gawe dagangan dodolan. Untuk sementara pertama kali buka dodol es jus ya saonone, soale pasar ya isih sepi. Terus iki prepare dagangan rentengan. Iya yo, Cah, dodolan rentengan iki ketokane yo badine gak sepiro, tapi nek gak ono yo ketoke ora rejo, Cah. Piye menurutem? Sing rumangsa bakul iya apa ora? Ora apa-apa, Cah, raketang sithik-sithik ditelateni. Tak iki ape golek badhe akeh weke sapa. Dan kali iki aku buka warung Dek Barbodo, harga plastik lho, Cah, melonjak dhuwur. Sing biasane rega 3.000 saiki malih 5.000. Ngono kok kadang es rentengan Marimas utawa jas juse tak dol 1.000-an. Isih gathuk apa ora yo kira-kira? Wis nutukno lakon, Cah.